Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah lho. Wiyu. Lah lho. Iki ceritane ini lho, ceritane iki nggonipun aku bangun iki lho. Iki lho, ceritane iki bangun. Lah iki aku arep rusuh-rusuh jadi arep rusuh-rusuh wong-wong kuwi. Iki lho. Iki Kocel. Vino, iki lho. Wes. Semoga sing delone vlogku iso padha bangun kaya iki kaya duluku media iki lho. Ben iso kejar target. Iki lho. Iki lho, Lur. Mbuh sak iso-isoku ngevlog pokoke, sak iso-isoku ngevlog pokoke entar yo vlog untulan. Itu, Bos. Lagi juragane lagi metu ki lho. Juragane lagi metu ki lho. Wong vlog sak iso-isone pokoke iki lho. Muga-muga padha iso bangun kaya iki, kaya Vidya. Ya lho. Padha iso bangun. Iki lembur lho, iki tarah tak peksa. Jane wayahe jam 4 iki wis kudu teko balok ngono. Kae sing duwe omah lho. Kira ulur. Kae sing bangun lur. Nyantai lagi lho. Iki malah beduk aja beduk. Ora tau ngusungi lho. Vlog lho iki lho. Vlog e. Iki tukange tak vlog e lho. Iki tukange nek dilek mul. Lek mul ndi, Mas? Iki lho. Iki enek bleduk lho. Iki bleduk. Aduh. Iki bleduk lho. Muli omahe lanang. Muli ngene Vidya kok omahku nyapu kok ngene Vidya iki muga-muga sing delok vlogku ndang iso bangun lur. Iki lek boleh dilek mul. Halo. Duh kene dhuwur e. Ketok vlogku piye iki? Oleh iki lho. Lah kae lho lek mul kae. Kae lek mul kae lho bangun iki lho, Bos. Iki Bos. Bleduk iki goblok kok piye to bleduk malah tambah kok malah kecor balok gantung cor apa lek ngono jenenge? Cor kolom, Bos. Kecor kolom jebol iki kecor kolom, Bos. Iki lho lek mul. Kacamatane ireng lho, Bos. Iki lho. Iki bleduk rupane koyo ngene. Iki bleduk. Rupane koyo ngene lho. Loh, hargai Bos. No piye no?